Para pamirsa, pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten papan pundi kemawon pepanggihan malih dening kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pabuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti kang murbeng dumadi. Ing wekdal menika kula badhe ngaturaken waosan cariyos cekak mini kanthi ira-iraan wit asem lan katresnan ingkang karipta dening Hadi Pamungkas. Kados pundi wosing cariyos sumangga dipun pidhangetaken. Saben-saben basa smita lungguh ing lincak sing ana ing ngisor wit asem sing manggon ana ing plataran omah, angen-angene nglambrang adoh menyang kedadian jaman kawuri karo almarhumah bojone Mbah Putri. Ya ing ngisor wit asem ngrembuyung sing gedhe banget, kurang luwih 3 prangkulane wong dewasa kuwi. Sejatine wit asem kuwi ngandhut crita-crita kang endah sing nate karonce dening Mbah Sasmita karo Mbah Putri sing wis kapendhem jaman puluhan taun kepungkur. Cerita-cerita endah campur lelakon kang burem ngenani manis pahite katresnane marang Mbah Putri ing jaman kawuri dadak kadudah maneh saben-saben Mbah Sasmita nyawang wit asem sing isih katon jenggarang lan sentosa kuwi. Jul ana rasa pangrasa seneng lan trenyuh campur dadi siji sing ngebaki pikirane. Pancen lelakon katresnane Mbah Sasmita marang Mbah Putri mbiyen sadurunge dadi garwane kebak dening crita kang pait sing kudu dilakoni nalika semono. Diumpamakake menawa anggone mecaki lelakon asmara kalorone kuwi kadidene wong arep njupuk iwak menyang jero wuwu. Nanging kanthi tekad kang gilik bebasan senajan ing jero samudra bakal diselupi, ing pucuking gunung bakal didaki, pungkasane Mbah Sasmita ngunduh apa sing dadi gegayuhane, yaiku bisa ngrengkuh katresnan sejati nganti mati marang Mbah Putri. Ya wit asem kang beko lan sentosa sing nancep ing bantala kuwi sing dadi seksi bisu lelakone uripe Mbah Sasmita. Kandhane para sesepuh menawa wit asem kuwi umure wis atusan taun. Malah Mbah Sasmita lagi lahir critane wit asem kuwi wis ana ing platarane Mbah Sasmita. Wit asem kuwi yen mangsa awuh wohe gembel lan mriyut, saben esuk akeh bocah-bocah padha disi-disian golek ceblokane ana ing ngisore kuno. Ora mung iku, saben-saben sore ing ngisore wit asem kuwi rame panggonane bocah-bocah dolanan, malah uga akeh wong sing ketemu jodhone ya merga lungguh utawa ngiyup ing ngisor wit asem kuwi. Cekake wit asem kuwi ngandhut 1000 crita marang sapadha-padha. Balik marang critane Mbah Sasmita karo Mbah Putri, kaya dene oyote wit asem sing nancep jero ing bumi, pang-pang sing rimbun nyawiji ngrembuyung kaya dene payung ijo sing ngreksa saka panase srengenge lan udan. Wit asem iku dadi seksi bisu
tumrap lelakon uripe Mbah Sasmita mligine lelakon katresnan karo almarhumah bojone Mbah Putri nalika semono. Saben-saben Mbah Sasmita lungguh ing lincak ngisor wit asem kuwi, pandulune mesti nerawang adoh bali menyang puluhan taun kepungkur, yaiku jaman kawuri. Ing ngisor wit asem iku Mbah Sasmita pisanan ketemu marang Mbah Putri, wanita sing nabet jroning atine. Rikala semono Mbah Sasmita isih jejaka tumaruna gagah sentosa kaya dene wit asem ing ngarep omahe kuwi, dening Mbah Putri prawan ayu sing dadi kembang desa. Saben sore Mbah Putri kerep liwat ngarep omah Mbah Sasmita arep menyang sendang, lan ing saben kepetuaan iku pandulu padha ketemu pandulu, esem tipis lan rasa geter ing ati dadi tandha tuwe winih-winih katresnan jaman semono. Nanging ora gampang dalan katresnane Mbah Sasmita lan Mbah Putri iku. Wong tuane Mbah Putri ora ngrestoni sesambungane kuwi. Mbah Sasmita mung wong lumrah, ora duwe bondo donya sing akeh, beda karo keluargane Mbah Putri sing kalbu wong sugih, mubru-mubru bondo donya ing desa kono. Rerintangan lan cemokan dadi panganan saben dina. Senajan ati krasa lara, nanging Mbah Sasmita ora tau nyerah. Atine Mbah Sasmita kuat lan gilik kaya oyot wit asem sing nancep jero ing bantala, ora gampang goyah dening badhe. Tresnane marang Mbah Putri luwih gedhe tinimbang rasa wedi marang wong tuwa lelorone. Saben sore menawa isih ana wektu lodang, Mbah Sasmita lan Mbah Putri tetep nekat ketemu ing ngisor wit asem iku. Ing kene padha tukar cerita, yuntak rasa ati lan nguatake siji lan sijine. Wit asem iku dadi papan sing nyimpen kabeh wewadi lan janji suci. Mbah Putri uga duweni kekuatan ati sing padha. Senajan arep diwedeni lan diancam dening wong tuwane, dheweke tetep setya marang Mbah Sasmita. Pungkasaning kanthi tekad sing wis gilik lan tresna sing wis jero, Mbah Sasmita lan Mbah Putri mutusake mbangun katresnan lan mbangun balewisma. Senajan tanpa restu saka wong tuane Mbah Putri, wong loro mau tetep nerusake urip bebarengan kanthi rasa syukur. Ora suwe wong tuane Mbah Putri luluh atine lan wusanane ngrestui katresnan kekarone kuwi. Bebarengan padha nglakoni urip prasaja nanging kebak katresnan. Wit asem iku terus dadi seksi bisu ngrembuyung kanthi tentrem, ngelingake Mbah Sasmita marang lelakone katresnan sejati sing tuwa lan mekar kanthi kuat, kaya dene wit asem sing wis tuwa nanging tetep ngrembuyung nganti saiki. Cotho.